pambenganing carita sinten ingkang arsa miyos saking sasana pambusana minangka cucuking lagu priya pideksa ingkang kepareng rarah ruruh angarah prana kanggo bangkit angarah prana katitik ukeling asta ebaing sarira tumapaking padha tansah mlenyok wirama bagus gareng saking Sudimara Pacitan rarah ruruh angarah prana jumangking suku nyadong laku kang luwintu anganti Siratmaja minanganten putri Atmaja pambayun saking piyambakipun Bapak Supriyana ingkang patutan kaliyan Ibu Winasih ngambar aruming sekar kaprebawan sesantining aji ya sesantining ati jalma kang wis prasetya ing janji sabaya tresna sabaya mukti sabaya mati wis wani trabaswana wangsa panguripan bangun jiwa bangun raga anggayuh wujuding katentreman nulat endah edining budaya agama agemi guru kang utama kaya dene warahi sang Brahmana Adi Kyai Rangga Warsita kudu ing lamun to jejering urip wajib kudu eling lawan waspada eling marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat waspada marang pakatirira dhewe kaya dene lumakine sang cucuk lampah Wanodya Yukurote Aayu Vinci Alma Ringmo Cemeng Ambang Bakung Sunduk Mentut Toto Pinasang Pinatut Akancing Cecentung Kanawan Kiring Jonggo Hangulan-ulan Hangelung Gadung Imbo Pinulas Bayu Pinasang kados dene Acecentung Grono Ngrungit Amamansun Pamidangan Ngantut Bariji Amucu Tanjung Pembayun Degan Gumadung Tawan Gumono Imbane Kang Lambung Cetik Mungal Kadir Tuwung harus lurus kita tiap almanak mencet bunder moyo-moyo tungkak bunder lir jinongko dari ji ngantiot tumus ing jejempulan kaya dini sirahing ulo dumung pangtono lakuniro kapratitaken sang juru panggih sang juru prarintis manjing wonten sang ngajenging sasana kursinenggo jajar jemeneng kaliyan ingkang Rama Ibu Amung angrantu Joko Muda ingkang dadi gantilaning kala nggih wong bagus Rifki Nur Abdul Rizal Amung angrantu lasaning adicara putra Aswa Ya Surana Mulus Raja mangke ngiwana mangke Siratmaja minanganten putri sampun kekanthi dening Kang Rama Ibu pratitisaken lenggah wonten ing sasana kursi menika tumuli mangke bangkit jiga ngandhani karya kadang-kadang wira pratitisaken lampahing upacara mangke wujudipun bedha Sekar Mayang ingkang sajuga kagem pinanganten kakung wonten ingkang sajuga kagem pinanganten putri Jejaka Tumaruna dalasan Kenya Sunti minangka pambedhaning Sekar Mayang Kayu Putih Undaru kasumanggaken kadang-kadang ingkang sampun piji
pambedoling Sekar Mayang kayu klepu Dewandaru. Arsa jemangkah ing mangke sawibasara pambedoling Sekar Mayang kayu klepu Dewandaru. Wonten ingkang sajuga kagem pinanganten kakung lajeng kemawon wonten ingkang sajuga kagem pinanganten putri. Kapratitesaken Ibu Juru Paes pinanganten putri. Tumuli wujuding Sekar Mayang kayu klepu Dewandaru oyote Bayu Bajra. Witing Sekar Mayang kayu Purwa sejati. Kiblatipun kiblat papat Sekaripun Sekar Mayang kayu klepu Dewandaru. Wondene wohipun kilat utawi daru. Ing pangangkah mugi pinanganten sakarune temah andayani manjing memayu-ayuning jiwa, memayu-ayuning keluarga, insyaallah saged memayu-ayuning sesama utawi bahwana. Para tamu minaya kawis tinggal sang pinanganten kakung kakanthi dene-denipun Bapak Poniran saha Ibu ingkang minangka sesulih ugi para panggrebek saking Laladan Siman Ponorogo keparing sedya ing mangke badhe nindakaken upacara panggih temanten. Panggih temanten ingkang lenggan mangke kawisuda rarasing wirama ingkang sampun rinantam nulinjing Srukala. Kasmanggaken kanca-kanca Ibu Juru Pratitis kasmanggaken. Tumuli kasigek Srukala sinambet munggah Kodongo. Bangkit ing mangke bagus pinanganten kakung nurinji Mas Rifki Nur Abu Rizal panggih sang garwa prameswari binalang wujuding Sekar gantal demawah ing jajaning kang garwa.
antal dumadi saking sedah linining ting tinangsulan lawe wenang suruh beda lamun dinul lumah lawan kurepe nanging yen gigit tunggal rasane marmon napak hantiga pecah sakala pecahing hantiga wujud abrit lawan petak manunggaling raos cipta rasa budi lawan karsanira pinanggiya sang garwa arsa ingkang garwa amiji samperan samparanira ingkang raka garwa icali salining Sukerta lulus mulya raharja manggih ing kayuwanan priya pideksa wis ngancik tataraning agesang ing bebrayan agung ing semedyaning kayun arsa netepi darmaning kadiwasan lumban jagating bebrayan cipta rasa budi lawan karsa wong bagus Rifki Nur Abdurizal mangkono sigra jawat asta junjung derajat derajating wanodya tanpa beda kaya dene derajating priya kambang-kambang kumambanging sekar triwarna kang aning jroning bokor kencana mawar kanthil mewah melati ingkang kinarya sarana pasangan Daupira Putra pinanganten sekalian wis dadi pasanganira anggung kinudang-udang bangkit mandiring pribadi sinembuh kawibawan mukti Hanyaprawati song-song agung punjering pangayuman ambeking para sepuh pantes tinuwada anak polah bapa kepradah lilaning idi sesantining rasa ing mangke Ayu Binsi Alma wis jinatukrama dene Bagus Rifki Nur Abdu Rizal ing mangke angideri ingkang guru laki kang arsa den sultan ing pangangkah wis pinanggiya minangka pengayuman sang guru laki sigra sang juru paes mratitisaken lampahing upacara jejer jumeneng kaliyan ingkang garwa tumuli ingkang Rama Bapak Supriyana paring unjukan dhumateng putra pinanganten kakung kawijil pangandikanira nggih anakku bagus Rizki iki diunjuk ya nggih tirta wening nduk wong ayu muga wening penggalihmu menep rasamu kemahan dadi bebrayan kang ayu ayem tentrem datan kantun ingkang ibu paring unjukan dhumateng putra pinanganten anakku lanang nggih wong bagus diunjuk iki anut kapitadosaning para pinisepuh milih degan kang nembe awong sepisanan wening penggalihe menep rasane mujudaken pralampita nembe awong sepisanan ya sepisan iki dadi selawas-lawase purna denira paring unjukan dhumateng putra pinanganten sekalian tanggaping sasmita sang juru sumbaga putra pinanganten sigra pinaringan wujuding sindur kang warna seta miyang reta ing mangke sirat maja pinanganten kekalih pinaringan sindur dening sang juru sumbaga putra pinanganten kekalih arsa tinuntun dening ingkang Rama ingkang ibu wonten ing wingking tuturi handayani lakunira sang pinanganten kekalih kawijil pangandikanira Bapak Supriyana kene-kene anakku sakarone ayo tak tutuntun marang pepuyaning kautaman ya ngger jangkaing suku jatan nyandung laku kliru ngarah-arah angarah prana ngancik talundhaking sasana rinengga kaya basan lumampah kang
adohe 1000 yojana. 1000 wis ngarani yojana pendeleng. Kanthi jangkeng suku kiwa lawan tengen ing mangke manjing wis tekan gegayuhane. Tumuli ing mangke kapratitesaken dening Kang Rama kene-kene nggir. Ana papan palungguhan sliramu kene. Dune mara gagil. Dilukar wujuding sindul. Prapteng wonten ing sasana kursi rinengga. Tumuli Bapak Supriyono dalasan Ibu Winarsih ing mangke jengkar saking palenggahan tumuli hamapak pisan ngaturaken sugeng rawuh dumateng nyanipun Bapak Poniran saha Ibu Sri Wahyuni.